Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Iki niku donga-donga sing disebut teng kitab Ihya. Niki sing dereng donga siji sura nika kodok. Sing wis kadung donga dibaleni mandi bareng niki mriki. Sing wis kadung dibaleni sing durung Kidawe tiang-tiang soleh nak wong 40 iku mesti ana waline sita. Tapi nak 40 iki kriminal kabeh. Ora ora. Iki ndonga santai mawon, mantep manti ngoten. Donga niki kula waca sering riyen pas teng Mina niku kitab niki kula beto sing bab donga niki kula beto. Kula waca bolak-balik. Dadi nek sing maca kula niku malaikat mun mboten asing ngoten maksude mun sangat terus niki karena kitab ini tak fotokopi Kitabul Azkar Ihya niku kula beto teng Mina. Kula sering waos. Di mangke niki kula maknani terus mangke kula donga nggih kalian niki. Bismillahirrahmanirrahim. Doa Aisyah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aisyah maring Aisyah radhiyallahu anha. Alaiki netepono sira Aisyah, alaiki netepono sira Aisyah. Wa anggere alaika alaikum alaiki maknane ilzami. Kados niku ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Alaikum netepono sira kabeh anfusakum ing maslahat ning awakmu dhewe kabeh. Alaiki netepono sira Aisyah bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing konkret sing ngumpulno semua sing mbok butuhno al kawamili kang sempurna. Aisyah ketak warai donga sing jamek sing komplit cara Jawa. Kuli ngucap sira. Aja komplit mergo mares ngapalno kaya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati apa hasanah wa qina adzabannar. Jare sapu apa jagat wadune mung ngapalno. Komplit plus gak gelem napa ngapalno. Alaika netepono sira alaiki netepono sira bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing komplit. Kuli ngucap sira Allahumma inni as'aluka minal khairi kulli. Allahumma doa ini saat temen ingsun asalunya nyuwun ingsun ka ing panjenengan minal khairi saking kaapian kullihi ya sakabehane khair ajilihi ya khair sing langsunge khair yang sekarang wa ajilihi lan khair utawa kaapian sing engko-engko cek apik sing sakniki cek apik sing mengke ma'alim tu sing ngerti ingsun minhu saking khair wa malan perkara lam a'lam kang ora ngerti ingsun. Lah niki titik tekane ubudiyah nggih niki sing ngerti kula cek kula sing mboten ngerti. Kadang wong donga marai pangeran, paham nggih. Kadang wong donga marai napa? Pangeran. Nah niku mareni mulai sakniki mareni cek apik niku kula roh cek mboten roh. Termasuk fikir melarat terus ndonga cek sugih sowe apike melarat. Terus meneng ae sokoe cek kula paham cek mboten. Mergi kata jimen tiang suga itu getun, jebule swargane dhisik rugen mergo napa melarate. Nggih kata sing melarat getun jebule gara-gara melarat dadi kafir. Dadi padha ora roes, pokoke padha ora roes muni ma'alim tu minhu wa malam alam. Cek kula sing ngertos, sik mboten ngertos. Sing masyhur teng kitab hikam nggih crita niku, ana wali sok parek pangeran. Dekne iku tapi ra iso mangan kecuali tiap hari kerja. Dekne kecewa. Gusti kula niku jenengan pirsa nak seneng ibadah. Mbok paringi rezeki sing ora usah kerja. Walhasil suatu saat kerja ning pasar dituduh nyolong terus dipenjara. Bareng dipenjara dekne ndonga ya apa kok jadine kula teng penjara padahal kula mboten nyolong. Jare yo rezeki sing ra kerja. Oh wali bentur. Niku cerita nang hikam, mulane wali junior repot wali. Ya pangeran yo ora salah, dekne ndonga ya Allah kula nyuwun rezeki. Jenengan pirsa nek kula seneng ibadah, lha apa kula kerja barang padahal butuhe kula namung sak piring rong piring. Hanya dekne tahu kalau ndak ingin kaya itu tahu betul, mau butuh iso mangan tok. Dunyane mustajab suatu hari dekne dituduh nyolong, kok delalah itu piye terus dipenjara. Gusti kenapa jadinya LP terus jabe pangeran kowe kan njaluk rezeki sing ora usah kerja. Malah diangkat di penjara itu gak ada mustajab.
Berarti kan rezeki apa-apa. Kerja niku orang luar biasa. Mboten niku tenan, niku cerita tentang hikam. Aja geman marahi pangeran. Nggih aja geman marahi napa? Pangeran. Wis pangeran niku senengane melehno tiyang. Dadi tiang-tiang sing percaya mbek ilmune iku mesti kuat wae. Wis pokoke ngoten mawon diterangno ajilihi wa ajilihi ma alim tu minhu wa ma lam alam. Dadi jengben ajenan donga niku sing tekanane nggih wa ma lam alam. Cek keapian kula roh, cek boten roh. Wa audzulan nyuwun bawreksa ingsun bika kelan panjenengan menasyari saking keelekan. Kulihi sakabehane syar, ya ajilihi sing sifat langsung syar, wa ajilihi lan sifat engku syar. Cek elek sing kura roh, sing langsung cek sing boten langsung. Sing boten langsung nggih kathah. Saiki ketok apik sampeyan elek nggih kathah banget. Ma alim tu. Kang ngerti ingsun miru saking syar wa malan perkara lama alam kang ora ngerti ingsun hu ing syar. Dicek elek niku kula roh cek boten roh nggih jenengan lindungi saking kaelekan niku. Wa salu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan aljannata ing swarga. Wa amalan perkara koroba kang marakna apa ma ilaha maring jannah mingkolin saking pengucapan wa amalin lan amal. Wae kula nyuwun swarga lan yang mendekatkan ke surga cek niku pengucapan cek amal. Wa a'udzu lan nyuwun barok sa ingsun bika kelan panjenengan nari saking neraka amalan perkara koroba kang marakna apa ma ilaha maring nar. Mingkaulin saking pengucapan wa amalin lan amal. Terus niki donga sing disifati Rasulullah al-jawami al-kawamil. Sajane donga niki nggih populer tapi berhubung panjang sing apal nggih jarang. Sajane populer mesti tahu krungu sampeyan, bangsa tahu krungu mesti tahu. Nak bangsa tahu nglakoni apal lah niku sing ora mesti. Nek tahu krungu ketoke tahu krungu nang niki. Takoki sing setengah-setengah kiai mesti tahu krungu. Berhubung rapati apal terus wis sapu jagat cukup. Kurang ajar. Payah. Kulon pula balik dijazah kiai donga sapu jagat. Nah iku mboten padune jenengan rapal donga liya to. Ora ya pancen niki sapu jagat tenan aja. Iya apik plus jenengan rapati apal liyan. Nanya uang ijazah wong alim padha nang bodho kula rapal donga kok ada. Wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa asalu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan minal khairi saking kaapian ma ing perkara saala ingkang nyuwun ka ing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan rasul panjenengan rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki ya rada nakalan tapi apik daripada ra iso nerangno pangeran pokoknya saya minta engkau ya Allah sepersis yang diminta Muhammad. Maksudnya kan gak ngarah salah kan. Nah tiba mikir dhewe ra iso. Kula riyen dijazahi bapak nggih ngoten. Ngene lho, nak donga iku ngene, nek niat ya ngene. Kula niat niki kados niate Nabi Muhammad, niate yang bener. Kowe ora usah niat tambah keliru, tambah repot niki. Ndak contoh termudah gini ya dalam dunia kiai karena saya anaknya kiai, putunya kiai. Dalam dunia kiai itu yang paling nyata itu gini. Misalnya kita berdoa kepengin dadi kiai gede maslahat ning wong akeh. Mungkin pikiran Anda pertama itu ngira itu religi karena di umat akeh manfaat akeh. Tapi setan nanti masuk, nanti umat akeh sing suwana akeh, terus duwe akeh, gulane akeh. Diding-diding ya sah ngatur wong sah. Lah itu nafsu kan. Apalagi sing kula cerita bolak-balik teng pengajian mriki kowe pengen ndonga dadi polisi sing sukses nangkep 1000 bajingan. Iku nak ndonga mandi pangeran kudu gawe 1000 bajingan. Mergo nak pangeran gawe 5 dongane ra mustajab, mongko pengen nangkep 1000 kok digawe mau 5. Artinya dia doa baik tapi menciptakan kriminalitas. Paham ya? Lho nggih to, misale polisi ndonga ya Allah saya jadikan polisi yang kesatria yang bisa nangkep 1000 bajingan. Pangeran kudu gawe bajingan 5 apa 1000? 1000 kan agak 5 kan gak mustajab 995. Lha iku donga apik sing keliru. Paham nggih donga apik keliru. Ana wong berhubung melarat gak pede ya Allah kula nyuwun bojo sing nriman sing kula melarat lah ditampa. Akhire di bojo nriman nganti mati melarat. Akhirnya anak putune sing repot kan. Ora usah ngono, ora usah ndonga detail, paham nggih. Ora usah ndonga detail. Nek mau resiko, ya Allah, saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu
Muhammad. Iku kan aman wis. Aman wis. Malaikat rawani bantah aman wis aman. Aman. Dadi nek mau resiko jangan mandiri lah, intinya kalau nggak takut resiko jangan apa mandiri. Sok menjelaskan LPD ini mau ngandel kula. Mungkin menteri-menteri yang masuk penjara itu pernah berdoa, ya Allah ingin dapat rezeki sing gak kangelan. Gambar saya yakin itu. Saya yakin pernah mereka berdoa untuk rezeki sing gak kangelan. Ternyata malaikat menangkapnya ya LP itu. Nah, itu saya nggak tahu cara berpikir malaikat. Kenapa tafsirannya saya nggak tahu itu. Buatan itu nyata tentang kitab hikam wonten. Terus intinya kowe jogeman nerangno pangeran. Terus dia ini cerita tiang niku wae. Padahal dia ahli abid ya, wali amatir, saya junior lah masih itu. Sing wali-wali kaliber nak ndonga mun nakalane mun pinter pun njaluk keapian sing jenate disuwun Rasulullah, sing kekasih jenengan ya aman napa? Aman. Dadi sing ndonga malam siji sura sing cek rada keliru, saiki dibalik. Daripada keaman, daripada napa? Aman. Begitu juga kayak donga ya Allah kula pengen dadi kiai gede. Mulang tiang, lha iku nak dituruti tenan nak krana donga mi wong. Allah kudu gawe wong bodho-bodho sing ngaji mbek kowe. Lha iku aja repot. Sing kepengin populer kowe, Allah kudu gawe wong napa? Bodho sing gelem ngrungokno mbok bodhoni yo ngandel, mbok omongi pah-pah ngandel. Ora usah donga ngono, paham ya? Wes ora usah ngono. Wae donga ngeten sing aman-aman mawon. Pokoke minal khairi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam alam wa auzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam alam. Nang kok nak ngenterangno pangeran kesuwen niku as'aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad. Aman wis mesti bener ya. Wa astaidu lan nyuwun barok saingsun kaing panjenengan mimma saing perkara istaadza kan nyuwun barok kaing panjenengan nulis saking mas apa abduka wa rasuluka Muhammad. Dan kula nyuwun dilindungi dari sesuatu sing Rasulullah wa Habibuka Muhammad minta perlindungan dari itu. Sebabnya minta aman. Dan gitu, misalnya kayak donga ya Allah kula ampun ngantos dados tiyang fakir. Ampun ngantos dicoba wong wedok, ampun ngantos dicoba bojo judes. Padahal Allah pirsa kowe iku ora bakal alim. Nek ora alim ibadahmu ya fakir iku. Iku siji. Kowe ora bakal nyukupi bojo ngajakno bojo ora kuat. Ibadah yo nyabari dijudesi iku. Nah, jebule kowe minta supaya itu enggak terjadi kan enggak duwe deposit. Nah malah kan karena semua kebaikan yang didesain Tuhan Anda anteni, paham ya? Mun ngadul kula mau nak ben swarga sampeyan itu kan lho nggih to. Andai kan kita punya istri gak iso ngajakno, gak iso nyenengno, gak iso nukokno mobil. Kebaikan kita kan hanya satu kan, nyabari dijudesi kan. Lu nyabari di sisi ra gelem wa asyiruhunna bil ma'ruf biaya ra gelem terus apa APM tetep gelem ngeloni kan dosa tok kan satu kuwi wis meneng ae wis ora usah donga Gusti piye-piye niki nggih makhluk jenengan bojo kula nggih makhluk jenengan judes nggih kersane jenengan pun anak niku nggih kegiatane ambeke kula rido nak pancen niku dadi kegiatane piyambake sing dadekno ganjaran kula napa rido pun ya jojo sabar kok kejadian iku terus wis meneng Oke, intine wis nerangno pangeran yes. Resiko nerangno pangeran apa resiko wis meneng ae. Lah iku sirine kula nu jarang donga. Takono santri-santri kula salat jarang bingung kula nerangno pangeran to bingung. Bingung kabeh. Lah ya misalnya kayak kepengen dadi polisi sing sukses nangkep bajingan, apa kudu gawe? Apa meneh donga ngene malah elek meneh. Iki nak sing biasa sedekah mbek melarat-melarat. Wong melarat tuh kadang kurang ajar, niate apik tapi kurang ajar. Misalnya kula wong sugih, sering ngekek dhuwit rugen misalnya. Rugen sering tak kei dhuwit 1 juta, 1,5 juta. Rugen saking senenge kula, tapi dekne melarat kan dukane mati ku bahaya, nganti donga ngene bahaya. Ya Allah, kula paringi saged bales jasa teng Gus Bah. Sehingga kula suatu saat saged nyanong Gus Bah kula sekali dhuwit kathah. Artinya kan kudu keadaannya berbalik, aku melarat. Aku melarat rugen. Wiku kan mau melarat kurang ajar kan. Mau sering dikei donga supaya keadaan berbalik. Ya niate HP aku yakin niate HP.
Tapi ku nak mustajab. Bahaya. Mulane kadang wong-wong melarat sing sering dikei dhuwit wong sugih, iku kadang tua-tua keadaane berbalik, menawa kadang sing melarat juga pengen bales jasa. Lha iku kadang kaifiahe carane kudu diwalik diputer sih, lha iku repot, iku repot. Lah mulane sing sugih-sugih kudu ndonga sing ndadekno imunitas. Dari pecinta-pecinta sing doanya salah ya, paham ya? Mboten tenan iki mboten guyon bahaya niku. Ya intinya banyak kebaikan yang kita tidak tahu, banyak kejelekan yang kita tidak tahu. Mulane ra usah ndonga ngono gen Gusti, kula kepengin bales jasane Gusti. Repot, resikonya tinggi, paham? Ra usah ndonga ngono. Tapi kula lagi sering ndonga ngono, Gusti, tiang-tiang seneng kula sing jar berdoa salah, kula mohon namun kabulkan. Karena saya tahu itu tidak baik, masa depannya apa? Tidak baik. Kalau sering krungu donga ngoten nek ana melarat di rumah tonton ya Allah, kula kepengin bales apa jasa. Kadang yo mandi tenan nek tuane sing bales jasa melarat terus sing buruh iki sugih. Ya akhirnya kasil bales jasa tenan. Tapi tentu keadaan ini kan enggak ingin juga kan sing mantan donaturnya kan enggak ingin kan ada kejadian ini. Mulane kula suwun nggih sing ngaji niki sing melarat-melarat sing biasa disedekah sing sugih. Hentikan doa itu. itu udah baik. Itu udah baik cara gua. Udah baik. Ya niate mapela tapi kan keliru tadi kaya wong sing ndonga kepengin ibadah tanpa kerja. Nyatane dijawab LP kok. Sampai pangeran dijawab napa? LP. Hanya satu peristiwa guys, sing donga padha klirune disembadani padha ahli jannah. Tapi kan karena ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada sahabat itu elek ra karon, elek sahabat. Kriting elek ndak ireng soko elek. Niku donga Gusti meskipun kula elek, dadosaken tiyang sing syukur. Lah sono cah wedok min ajmali nisa'il Madinah, ayu-ayune cah wedok iku sering donga. Gusti kok kathah tiyang sing nglamar kula sing nggodha kula dongakno sabar. Walhasil suatu saat cah wedok iku wae rabi saking akeh sing nglamar matur Nabi dintokno cah elek iku. Iku perkara iku. Dintokno cah elek. Karena perintah Rasulullah nurut suatu saat Dennis memaksakan menerima itu. Jare sing lanang kowe roh dek kok kowe dipasangno aku. Lah piye? Jare Nabi aku mek sampean pasangan surgawi. Lah kok iso piye? Swarga mu diisi wong loro. Siji wong syukur. Aku untuk kowe iku syukurku. Jare sing wedok langsung jawab, "Iya, aku sing sabar." Jadi pas makan malam saya wedok langsung nangkep. Iya, aku kebagian sabar. Iku pasangan paling terkenal di Medina. Jadi jarang orang suami istriku berduet syukur dan sabar. Tapi enggak pegatan karena tadi iku ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu keadaan itu tidak akan terulang karena wis ra ono Kanjeng Nabi. Aku yakin bojone Rugen itu ora sabar emosi. Sabar itu kan masih baik. Paham gitu terus mbon daripada resiko nak ndonga was aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad wa astaizuka mimma sta'adza minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Iki nak sampean gak ben resiko ndonga nggih niki. Nggih rada dawa tapi ra resiko. Wa salulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan ing perkara. Qadai ta kang mutusna panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Wa sa'alulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan maing perkara qadha ta kang wis mutus panjenengan limaring ingsun bin amrin sanging perkara apa wae. Antas ala enten damel panjenengan akibatahu ing akibate amr. Jenengan damel rusdan ing dadi apik. Bi rahmatika kelawan rahmate panjenengan ya arhamar rahimin, zat sing welas zat sing welas. Niki hadis diriwayatno Imam Tirmidzi sing dikutip ya dados termasuk teng Al-Kutubus Sittah nggih teng kitab-kitab hadis sing muktamad mergi niki riwayat Tirmidzi. Dan kula nyuwun Gusti segala sesuatu yang telah engkau takdirkan akibatnya niku sae. Nggih sekalipun maksiat. Meskipun kita tidak ingin maksiat sekalipun maksiat. Banyak tuh wali-wali besar sing mantan tiang injeng cawe wedok ceblok dadi wali.
kita tidak pernah tahu jalur jadi wali kita karena apa. Sama tak ceritani yang di hadis Sahih. Saya fair ya, kalau yang di hadis Sahih saya sebut hadis Sahih, kalau cerita para wali tak cerita para wali itu di kitab. Ini yang di hadis Sahih. Ini ceritanya Rasulullah tentang hadis Sahih, tentang Bukhari, tentang Muslim, di semua ala hadis susihah ada. Ada 3 orang min Bani Israel yang pas jalan-jalan walhasil terus pas ono udan deres gitu terus ndelik ning guwa. Di zaman ning Arab tuh kota Palestina kata guwa. Bareng tenggene guwa niku ndelalah ketungkep watu niku ujug-ujug gludung nutupi mulut apa guwa. Pokoknya 3 orang ini tidak bisa keluar. Lha mboten guyon niki kula hadis Sahih. Tapi rasa praktekno pokoke iki riwayat aja coba praktekno. Senengane kok pikiran praktekno. Yang satu itu dongo, mulane sing tentang wasilah. Sama ndak usah terprovokasi, misalnya ciri khas madzhab Wahabi itu anti wasilah, ndak usah terprovokasi begitu. Ulama Wahabi yang alim juga ngakui wasilah. Kamu jangan menghadapi yang awam. Ning dinggon wong awammu ora terpelajar. Mulane kula sering, saya debat dengan Ben Bas sama Utsaimin lebih siap ketimbang debat Wahabi yang napa awam. Karena sama-sama punya memori hafalan apa hadis. Akhirnya yang satu ini berwasilah, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai bapak ibu saya, mengalahkan anak-anak saya. Ketika saya kerja adol kayu, mengke kula tumbasno roti, kula ngepoh susune wedhus. Niku semua anak-anak saya tak biarin, kecuali bapak ibu saya setelah minum, setelah makan. Karena kalau anak-anak saya makan dulu takut orang tua saya tidak makan. Jika itu engkau ridhani, fafaris an-nafurjatan. Terus fan fatahat, terus walhasil batu itu mulai menggeser, tapi tetap tidak bisa keluar. Terus yang kedua, ya Allah, engkau sangat tahu bahwa saya ini pernah jadi orang kaya, punya buruh. Buruh itu punya opah 1 sapi atau onta lah, nanti orang Arab ontong. Bareng wae tak opah no, niku buruh kula nu minggat kula ora roh rimbane teng pundi. Walhasil onta nu terus kula rumat. Duwe anak pirang-pirang, nganti ratusan. Pas buruh kula teko, takok ndi opahku. Iku lho. Anakoh waroiha iku unta sing sakmunake iku am kabeh. Sampai buruhe muni ngene atas tajubi kowe ngenyek aku opahku unta sitok kok. Saiki dadi pirang-pirang puluhan. Lah iya kok anake unta sing jatah opahmu iku pek kabeh. Lah lucune tiyang niku kula ora disisakno blas. Oh dasar burele. Dadi unta sitok mana akeh. Dinten kabeh. Iya. Wama atqolana sayan, maksudnya kula dibar blas gak dibagi padahal posisi dene buruh kan nang rumah tonton sithik kan minggat. Lah sing ketiga iki rodok jorok. Sing ketiga dungane lucu, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai sepupu saya, bintu Ammi, anaknya paman saya, sepupu saya. Kata mriki napa misanan apa? Ini misanan iki sepupu. Niku kula godho kula rayu ora tau kasil, sampai ana masa paceklik. Masa paceklik tak godho mboten kasil, akhire ndekne duwe syarat kan ngekeki 100 dinar. Jadi gelem dikeloni, gelem disetubuhi nak ngekeki 100 dinar. Saking musim paceklik akhire misanan kula niku purun. Wa innaha min ahabbin nisa ilayya, itu sangat saya cintai. Tapi ketika kula pun badhe napa ape darani jima ya zina. Mpun badhe bersetubuh, cawe wedok muni ngene. Ittaqillah wala taftakhil khotam illa bil haq. Kowe mbok yo wedi pangeran. Kowe ora berhak mensetubuhi saya. Terus kula mboten sida. Nak pancen mboten sida niku krana wedi jenengan. Fafaris anafurjatan terus longgar. Dadi kadang dadi wali ku baru kaya ra sida. Lha maksud kula cerita. Dadi ora mesti wali kok dalail kok ibadah suwi mboten. Bangke kok ra sida iku sudah dadi ini hadis Sahih, tapi rasido loh syarat berat. Kowe coba praktekno mergo syaratnya apa kan? Rasido. Lah niku wali Fudel bin Iyad dadine wali ya lucu. Dekne ujek enom senengane hobine menek wit terus delok wong adus. Suatu saat ceblok. Ceblok terus amen krungu ayat ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis sudur. Men terngiang akhire dene wiridan meguru dadi wali gede. Sapa sing ora kenal Fadil bin Iyad? Dadi kita ora roh. Ya kadang yo kita nglakoni taat dadekno ujub, dadekno takabur.
Ana wong nglakoni maksiat dadekno tawadhu. Padha raro. Ya mlane nyuwun pangeran segala sesuatu yang kau putuskan tetap akhirnya baik. Masyhur kan tengene hikam makalah niku. Maksiatun aujabat dzillan wang kisaron khairun min taatin aujabat izzan wastikbar. Maksiat sing dadekno tawadhu, dadekno kowe mbek wong sungkan, mbek wong tawadhu mergo ngrasa ora suci, ngrasa ora bener, iku luwih apik timbang taat tapi dadekno sombong. Kowe iki bengi tahajud terus ngambek wong nyepelekno mergo kono ora tahajud. Kowe dalail wong amen mangan ae kaya kebun, mergo kowe seneng napa dalail. Sementara sing ora tau poso mbek wong poso Mulai kalau nate cerita, kalau pernah diundang sekumpulan kiai kumpulan undang kulo, kiai buatan pidato tapi acara ngaji. Tangkal kulo, Gus coba nih kiai paling gede, coba kiai paling gede disuani wong ayu, gak dibuju, nak dibuju kayak foto sasa apa mayo. Lah kok sakit ke, orang loro piye? Wong ayu nih kena khitab, delok wajah wong alim ku ibadah. Lah kowe kena aturan delok wong ayu iku dosa, iku larang-larane. Jadi kono delok kowe ibadah, kowe delok dekne dosa. Lah iku repot. Nah, tapi kan takok hukum, justru takok hukum itu godaan karena berarti seneng kowe. Lah nek ning dalan-dalan kan yakin kowe ora gaul, ora seneng aman malah. Ya iku pangeran jen senengane nguji orang tuh begitu. Jadi kita ora tau roh, kadang orang menjadi baik. Lah kaya Sayyidina Umar tuh hidayat barokah ape nguwek-nguwek Quran malah. Dekne iku ape mateni Kanjeng Nabi Muhammad. Ketemu ning dalan dinyek mbek kancane lha apa ke mateni Muhammad. Muhammad itu wong liya. Mateni dhisik dulurem. Jenenge ke Fatimah san. Dulurem sing wis dirabi khobab iku dekne wis iman mbek Muhammad. Lha apa mateni wong? Mateni wae adik. Marani adike, lha adike pas ngaji Quran mbek sing lanang. Lha sing diwaca iku Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana wa litasqa. Dekne mulai haru. Bareng badhe direbut adike mboten angsal nganti gelut. Mergo anak sun kowe ku najis ora berhak nyekel iki. Akhirnya Umar dikon najis ya kok nurut. Mletene ngono kok najis nurut. Kon wudu padahal niate nguwek-nguwek. Bareng diwaca nangis terus dadi napa? Iman. Sepodo ora roe. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang liwat Garong, begal. Wong roh kabeh cara tareh. Tapi sebabnya dadi wali mergo dekne begal Sunan apa? Bonang. Dadi sebab dadi santrine dadi wali ini. Ini padha ora roe. Kadang kita wakaf ning masjid, bareng ngrasa urun paling akeh, ngrasa paling berhak dadi imam. Berhak paling ngatur wong. Jare wakaf, saiki paling gak ikhlas nek dipimpin wong. Niku jenenge taat tapi mari sombong. Lan kula sering pesen teng anak kula tersalit sering tak peseni. Nanti kalau sama orang pernah ngaji bapak, kalau ditektir kenal ya kenal, kalau ndak ya ndak. Ya sudah kayak ndak ada bapak ya pak. Nanti kula anak kula terus SMP kelas tunggal iki kula biasa tak ganti pastrasi piyambak, blonjo piyambak. Karena kalau tradisi guys sekali jadi ning jadi Gus itu biasanya gitu, kayak berhak menguasai santri. Itu repot. Jadi jangan-jangan nanti punya tradisi menguasai itu tidak baik dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Jadi kiai yo bingung nek ben dadi bener. Kecuali sing ra kepen bener ora usah bingung nek mati ae ora wong ra mikir kena dinut ning mikir. Tapi kita ini memang tahu betul kita sebagai hamba kita ora tahu roh. Apa sing nengko akibate dadi napa apik. Dadi wae ana wong maksiat tapi dadine apik kados Umar, kados wau sing apik ngeloni misanane ora sih. Kita tidak pernah tahu. Ya ana sing sangka taat malah dadi sombong. Ini cara bahasa agamane ujub napa? Ujub niku masyhur cerita teng Ihya diulang-ulang oleh semua ulama. Kula nate cerita teng ngaji niki, tapi ini jelas ada di kitab Ihya, di semua kitab sing critani wonten. Nabi Isa itu jalan-jalan ambek kaum Hawari. Hawari itu orang spesialnya Nabi Isa. Berdua. Kaum Hawari kan jumlahnya 12, tapi ini pas berdua. Isa, Hawari. Jejer. Jadi kata sekolah misalnya melaku-melaku ruhin jejer. Tapi kaum Hawari rano sing kriting kena angel nyontono gitu. Kula niku ya ora ro sirine apa kena apa Nabi ora ono sing napa kriting. Kula niku ora ro sirine. Tapi ngombal mirip kriting kan sing ngono. Berdua jejer.
Terus wonten tiang bajingan saking Bani Israel itu 40 tahun itu saurip-uripe dadi begal. 40 tahun dalam cerita Ihya ini. Dia spontan melihat Nabi Isa dalam kaum Hawari itu tidak kuat. Langsung ingin melaku jejer. Akhirnya bertiga jejer. Tapi fasdaro nafsahu, terus dia nyepelekno awak, ya Allah kula nu tiyang nakal kok jejer tiyang soleh. Akhirnya mundur. Mundur. Kaum Hawari, orang Hawari ini perasaan hatine iku risi, ya Allah kula tiyang saya kok jejer bajingan. Akhirnya mlakune dicepetno. Menghindar. Saat itu juga Allah maringi wahyu teng Isa karena wahyu zaman itu belum terputus, ya Isa liyas ta'nifa al-amala. Kalau jak apal teke liyas ta'nifa al-amala supaya dua orang ini setar dari nol. Hadza ahbattu hasanati wa hadza ahbattu sayyiati. Ini semua kebahagiaannya tak hapus karena ujub. Ini semua kejelekannya tak hapus karena ihtiqar li nafsi, karena merasa rendah hati. Lah saiki bendo-gendola jejer kiai iku ya bangga, lha iku wis rendah hati iku. Paham ya? Lah tapi podo sing saleh ora gendho ya ora siap, podo ra ati-atine. Lha iku musibah niku napa? Musibah. Gendho jejer kiai kok bede, kudune ora usah jejer. Paham ge. Mane roken ambek aku ora gelem jejer. Lah tapi kula ora gelem jejer, kula kok ngamalku dihapus. Akhire kula maksa jejer, ya repot. Jadi kan repot. Tapi itu nyata ya, memang dalam kehidupan nyata itu begitu ya. Jadi penyakitnya wong bener mesti ujub. Loh kados pejabat negara saja itu kan kelihatan sekali. Uang anggaran itu milik negara, juga subsidi dari rakyat pajak. Ngono ketika memberi ke rakyat seakan-akan dia yang berjasa. Itu kan lucu. Jadi presiden digaji, jadi menteri digaji. Setiap melakukan heroik koyo odek niku pahlawan. Wong digaji kok pahlawan apa yang tugasnya? Heroik tenan ya jane kiai sing rapati hoki-hoki niku kaya Bang Mustofa ini penyuluh PNS mau der. Mau curhat bae kula dadi kiai suwi ora dilebokno penyuluh dadi PNS. Oh kiai elek ya bener. Wong aku sing kiai suwe alim ora kepikiran. Ndak ujub itu memang penyakit betul. Kalau merasakan itu di pejabat. Wis tugasillah aku nak ngelakoni seakan-akan iya. Ujub itu penyakitnya wong bener. Mulane kula nu pesan guys, sing biasa ibadah berlebihan biasa mawon. Anggere mulai mari ujub niku harus dihentikan. Kula nu angger tahajud ngoten niki. Angger badhe donga ngoten gara-gara kaya dongaku samane mandi cah bar tahajud wis ra sida. Zaman kula dereng tahajud nggih pun tok nikmat Gusti mun mboten sida biasa mawon. Jadi dengan kula nggih ngoten, ya Allah, zaman kula dereng saged donga nggih pun angsal nikmat. Zaman kula ora ngalim nggih pun nikmat, Gusti pun nyekseni mawon nek jenengan rahmate jembar pun bar nih pun gak sida donga. Ya karena itu tadi, kadang kita ini sebagai manusia gampang kepleset. Bar istighfar ping 1000, bar maca la ilaha illallah ping 1000 terus ngrasa berhak dongane kudu mustajab. Kok muni kudu kowe iku sapa? Paham ya? Itu repot manjen. Ya, tapi nak kowe ndonga nambahi kemawulane pangeran Gusti kula ning abdun dhaif sagete namung nyuwun. Ya ora usah eling-eling salatem, masih pas ora pas ibadah nak padha njaluk wae. Mergo kita disembadani ra krana ngamal tapi krana jembare rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu memang makanya daripada ndak tahu persis inti kersane Allah nggih wa as'aluka ma qadaita li min amrin antaj'ala akibatahu rusdan. Kita ora tau roh. Nggih gampang cerita tentang Wali Songo niku paling gampang. Lah yang Sunan Kalijaga kenali Sunan Bonang lewat begal tapi dadi sebabe wali. Sing Siti Jenar kenale lewat adu ilmu, adu tasawuf. Dadi musuhe. Wali ya serara. Wis pangeran kersane ngoten. Kowe kenal kiai derekno bareng kiai entuk dhuwit, nak pengajian entuk dhuwit. Dal kowe penderek, dadine ki hasud. Kok enak dadi kiai entuk dhuwit ning ndi dikai mangan. Kan kita ora roh. Padahal niate derekno kiai khidmah, suwe-suwe umat hasute umat drengki ini sing roh apa. Nah, kula nu radio penderek permanen iku nak kesuwen ya umat drengki ini. Ya repot. Untung kalau rapati payu pidato, tadi ora gelem barang dan ditampur.
Kalau pidato setahun paling pingpisan, pingpisan ini mawon nggih ngaji ngeten iki. Nggih tapi kadang kepeksa. Kados wingi malam siji suro niku kula dipeksa. Kata Habib-habib alim niku kepeksa Gus pokoknya siji suro kenangan meskipun marah ngaji ya. Waduh. Gak wiridan riyen hisib jausan waduh suwira berber. Tapi seneng kula asline wiridan seneng. Cuma tok ati ngono seneng banget. Nggih seneng banget asline. Kok agak ora wiridan gitu. Kula asline seneng banget. Ya, pakai setahun bisa kadang purun. Tahun wingi-wingi teng Pasuruan mriki kanca-kancane bapak sing pun badi kapundhut tuh sepuh-sepuh niku setahun pisan Gus wae nate ngaji mriki gitu. Dadi angel nggih. Dadi intine kita nentokno sikap angel. Kowe ngitmai kiai nderekno terus engko suwe-suwe nak ro fasilitase. Ya kadang umat napa? Hasil. Ora ana sing roh kita. Kowe salat suwi, ibadah suwi, sing ngrasa berhak ngatur pangeran, sing roh sapa? Padha raro iki mulane nek ngono apa wasaluka ma qadai tali min amrin antas ala akibatahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terus niki paling aman guys pokoke nek nglakoni apik niku muni napa alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana wa. Lah nek kepengin donga aman nggih niki wasaluka ma qadai tali min amrin antaj ala akibatahu rusdan birahmatika ya arhamar rahimin. Mane kula siji sura niki spesial kula alhamdulillah tiap siji sura spesial wingi nderekno kanca-kancane bapak malam nggih sura mriki malam Setu wingi nderekno para habaib sing alim-alim sing seneng ngaji kula saged wiridan bareng terus diinjing kula bar subuh niku tesih sempat semaan awal tenggene Habib Husain Al-Wahhab tenggene Bulu. Jadi kalau jam 5 sudah keluar rumah nderek buka semaan terus jam 7 ngebis ngantos party travel terus mriki. Nderek wong ra jelas-jelas niki. Dadi nggih wonten terus. Ya tapi nggih ibadah sami mawon. Nggih sing roh to, pokoke tak anggap niki mesti akibate apik. Dadi mpun. Dadi misale gampang akibat apik iki kula bolak-balik nyontokno nggih. Kadang kiai utawa wong saleh iku pantangan roh wong ayu. Jare mergo wong ayu mari syahwat ku dosa. Dosane syahwat mek ngenyek iku rumangsaku abot ngenyek. Roh wong elek untune metu kritik mung kok elek ngono. Itu kan dadi kula sering ngritik kiai-kiai, mboten bener jenengane mboten bener. Padha-padha cobane. Mulane cara Quran wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum padha mawon. Kowe ra wong ayu cobane syahwat, ra wong elek ayo cobane ngenyek. Tapi kena menit, tapi syahwat kan rata omongno Gus. Lah padha ke ngenyek ya ora mbok omongno. Ayo, cobane ketemu wong sugih, aku mau kancanan sugih dadi kiai mari tomak. Ketemu wong melarat, ngenyek mbek ngatur-ngatur. Kan kowe sesuk ora nganggur rene ya, timbang kene omah yo nganggur timbang nganggur kan. Wong darane nganggur ngenyek wong. Wong melarat-melarat itu kelon aja kena ta apa-apa ya kena nganggur. Dadi wong melarat anake ya akeh-akeh wong darane apa? Nganggur. Ngenyek wong. Kalau santri sing melarat-melarat ada era akeh. Mergane ora apa kan nganggur. Podo. Kita tidak pernah tahu. Mulane kula niku pun mati rasa, nak dikirimi pangeran sugih tak kancani, kirimi melarat tak kancani. Nak donga kula, Gusti jenengan sing ngirimi lho, kula mboten derek-derek ngono. Penting kula. Karena sama. Rumangsaku malah gede dosa ngenyek. Karena orangnya lebih tersiksa. Lho nggih to, misale wong ayu Mustafa misalnya kan wong khusyuk Mustafa, ora wong ayu terus sing atine wong kok ayune ngono. Misale cawe uduk krungu kan bangga. Tapi taruh celek terus Mustafa meni ikono wong elek. Kira-kira dihisab parah ndi? Parah ngenyek. Umpama suara hati ini diperdengarkan parah ndi? Ya tapi ojo lebokno ati ku mesti kula hanya meluruskan selama ini saya coba kan roh wong napa? Ayo, sama nek cara Quran. Dadi coba iku iso bisyarri wal khairi, bil hasanat was sayyiat. Dadi niku mun jelas ahlul ilmi sepakat coba. Lan dadi kiai iki ngoten di santri melarat ya coba. Kadang kiai mulai empuk-empuk nak di santri sugih ya coba tomak ya kriminal. Ngenyek. Ya kriminal. Sedengan ya angel sedengan piye carane. Ukuran apa?
Sedengan ukurane piye? Sedengan ora munggah ra medun ra jelas ukurane. Nek diomongno enak pancen wa khairul umur au satuha sing sedengan terus ngukure iku piye? Ngukur volumene. Ya padha ra roe pokoke Gusti terserah jenengan ngirim ayu cek elek sugih cek melarat. Jenengan Gusti sing ngirimno dadi kula mboten derek-derek ngono ae. Niku sing sering kula lampahi ngoten nggih. Mboten derek-derek lho kula Gusti niku urusane jenengan. Doa Fatimah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wau nabi ngandani garwane nggih napa istrine niki ngandani putrine. Nah niki kula lampahi terus nggih donga sing Kanjeng Nabi teng Fatimah. Anak kula Hasan utese umur 6 tahun tak kon ngapalno. Mergo pendek niku dadi pendek gampang. Nggih jamek artinya sudah komplit. Ya Fatimah tuh Fatimah. Mau te apa yamna ngalang-alangi apa magi ing sira antas mai yang to krungu sira mak ing perkara usi kang paring wasiat ingsun ki ing sira bi iklan mah. Antakuli yen to ngucap sira ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits la takilni ila nafsi tarfata ainin. Niki paling simpel. Mari kula kadang mikir wah Kanjeng Nabi marani bojone cek repot e. Wah akeh dongane. Marani putrine gampang cepet dadi wis simpel. Ya hayyu ya qayyum zat sing urip sing abadi ya qayyum zat sing mandiri sing ra butuh zat liya. Sedhe qayyum berdiri napa sendiri ra butuh zat liya ra butuh perkara liya. Bi rahmatika lan rahmate panjenengan sarasan astaghitsu nyuwun tulung ingsun. Pun saurip-urip kula niku namung nyuwun tulung kalian rahmate jenengan. La takilni ampun pasrah panjenengan ning ingsun ila nafsi maring awake ingsun. Urusan kula pun pasrahno kula lho Gusti. Donga kok ngono. Dadi mau disalahno Gusti urusan kula niku ampun pasrahno. Kula piye ndek sing diurusan mau dipasrahno. Tapi iki apik bukti namung iktimat kalian Allah Subhanahu wa taala. Torfatainin mok sak kedepe mripat. Dadi sak kedepe mripate wong ra oleh ngrasa iso ngurusi awake dhewe. Ngrasa iso maslahate awake dhewe. Iki contoh paling gampang presiden utawa wong alim. Niki kula harus ngomong secara vulgar. Atau rektor. Wae contoh ketok nak wong ora kodak niku presiden, rektor, kiai alim utawa siapa saja yang hebat. Misalnya begini. Pak Harto atau siapa saja yang presiden, itu pasti nanti anaknya rata-rata ada presiden. Pertanyaannya adalah, Sukirah wae Mbok Parmin kasil duwe anak presiden. Mbok Sukirah Mbok Parmin kasil duwe anak rektor. Rektor yang sudah profesor, sudah ilmuwan, dadekno anake ora narkoba lho kadang kangelan. Ayo, manusa ketok bodhone to ora. Wong gawok mbek wong alim alama. Kadang anake Parmin Mbok Parlan. Saiki wong alime apa iso? Mesti dadekno anake salim dekne. Wong sugih blegedu kadang anake tukang becak. Ha jajal apa dekne iso dadekno anake sugih. Lha umpama wong iku nganggo ukur sukses awake dhewe wong paling gagal lu presiden, menteri, rektor, wong alim. Nah, lihat kita bikin perbandingan itu saja sudah kita gagal ya kan? Nggih mboten. Tapi aja arani gagal sing koyo rugen-rugen ngene maksudnya go ngeling no betapa mereka itu tidak siapa. Paham ya? Lha iya. Ayo sapa santri sing ning kene kan biasa kan ana wong awam. Kadang wuduhe ra iso, anake kasil iso maca takrib mungkin. Tapi kok misalnya pertanyaannya apa kowe iso? Dadi anak maca Fathul Wahab munggah sak kelas. Nah, misalnya Ruhin, bapaknya alim Ruhin, mungkin tahu juara pidato sak pondok jare dhisik. Ayo. Tapi Ruhin ngadepi anake wis pusing. Mulane kula nu tawaduk dini. Mulai kula nu alhamdulillah mun dididik bapak mulai. Jogeman ngrasa mulya biasa. Kula bapak riyen ngondal kebes ki biasa, nganti sepur ki biasa. Bapak kagungan mobil itu 2003. Terus kapundhut 2005. Nggih jarang ketemu mobil nggih nganti sepuh nggih biasa. Lan kula nggih biasa jare bapak. Iku dadi wong biasa nek ceblok gak pati lara. Dadi kula. Suwe ngandani kula nek wong alim sudah langit oleh. Sing ora oleh iku mulya. Nek mulya ora usah mari repot. Nek ngalim oleh wong alim ibadah jare oleh. Tapi nek mulya ora usah. Nah kula ngger acara teng pondok-pondok sing prestis niku semanggon guri mojo. Tapi aku wong keramat kan magun gurilah tetep wae sing rumah akeh. Nak kowe kok gure di baro tenan. Awalane ono dan ini cerita saja.
Sekarang keluhan para rektor, para orang kaya, para menteri adalah didik anak. Misalnya pertanyaannya kan hebat mana menteri sama bapaknya? Hebat bapaknya tuh, bapaknya petani utun ngelahirno menteri, ngelahirno rektor, ngelahirno presiden malah. Tapi dia ini katanya presiden, katanya rektor, ahli konsep metodologi, entah no oleh menggai istilah metodologi anak em. Mulane Mbah Zubair abe Ki Memun, abe Mbah Mun niku sering cerita. Dhisik ana Ki alim jenenge Saleh. Walime tenan. Santrine akeh. Ku kabeh santri ku janggal. Wong kok alime ngono bapake lak luwih alim. Bareng ditiliki bapake ku nguyuh kocor-kocor ngarep musala. Ditawil piye wae ra kenek. Diarani hilang kan gak mungkin. Nah salah nyerempet hilang. Diarani hilang wis ora mungkin lho jelas. Bareng kiyaine sing alim mau pas badhe salat, satu sesuk ra kuat takok. Bapake yo pinter, tapi kiyaine njen pinter. Ditakoki. Ya nyuwun sewu, kula mboten kuat mboten takok apa cung jare. Jenengan alime ngono kok bapake bodhone ngono. Ya ini pinter jawab. Lu bapakku alim, cung luwe alim timbang aku. Bapakku bodoh iso dadekno aku alim ngene iki, tapi aku ngalimno anakku ora mesti iso kaya aku. Sing tak kandhani cung, sing mesti bodoh ku mbahku. Mergo dadekno wong bodoh. Nah bapakku iku pinter to wong dadekno aku apa? Terakhir jawabnya itu, pokoknya butuhnya ada korban terakhir tak kandani jog ya, semesti bodoh itu bagus karena ayo saya ini jadi dosen, jadi rektor, jadi pengusaha bapaknya rak uton kabeh ya toh. Ketika kita ahli metodologi pendidikan, pakar pendidikan, ayo anaknya anak krungu SMP dolanan sidi porno gede wis kriminal dongane ya Allah ampun narkoba ampun LP banyak anaknya presiden misalnya anak wis ning penjara. Coba bukan saya nganggap ini ndak manusia itu ndak ada yang manjen manusia biasa brother cuma minimal aja sombong gitu loh. Kata siapa karir presiden itu hebat? Iya nak didelok dekne presiden hebat tapi nek dibandingno bapake awam utun iso dadekno presiden dekne presiden ayo dadekno anake menteri kabotan rong sewu. Lha iku sunat wae, dadi kudu tawadhu, kudu napa? Tawadhu. Mulane kiai-kiai sing alim rata-rata senengane uripe biasa. Biasa banget kados tiyang awam. Ya karena dia tahu tradisi Tuhan itu tahu betul dia, makanya dia sudah mengawamkan diri dini. Jarang loh kayak alim-alim sewenang serbuanan itu jarang. Jagani jatuh berapati jero teman-teman siap-siap. Tapi kita orang serbanan gak sunat ya goblok kowe. Piye serbanan sunah Rasul, serbanan ya coba gedingi goblok. Wong nglakoni sunah kok kok gedingi goblok. Tapi kayak serbanan ya siap-siap ceblok ngono ae pokoke ngono terus diterangno wis. Wis padha mikire lah. Lah daripada nerangno sistem sosial ku ruwet. Ya, nerangno sistem sosial napa ruwet ora roh akibate ora roh jlundrunge wis ndonga ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis wa takilni ila nafsi tarfata aini. Wis wae pasrah pangeran kabeh kita ora melok ngurus ora roh jlundrunge. Nah, kok diwaca Gusti ampun tenan Gusti ampun pasrah teng kula mohon jelas mboten saged kula niki ampun mboten saged. Tapi wis kadung kliwat ora muni ngono dadi wis. Nah sebagian riwayat wonten tambahan fatadurroni, malah sebagian riwayat luwih ekstrem fatadurroni. Nak jenengan masrahno teng awak kula, mesti awak kula anane namung madharati teng kula piyambak. Ginu pancen tenan nggih. Kula nu ngrasakno tenan. Lha iya wong bodho hormat wong alim, sering salam templek ngurmati, barokah seneng wong alim, anake dadi ngalim. Kok nek sanake ngalim biasa dihormati, metu ujube takabure, diwales pangeran anake nakal, cek cepete dunya iku cek napa? Cepete. Lah iku repot. Lah sing bener ndi? Sak ora usah mbok terangno sing bener ndi. Mbok aja melok-melok ngurusi dunya, la takil nilah. Enggak contoh gampang kan ngono. Wong pedagang ulet, saking ulete nabung kreatif dadi sugih.
Mbok anake ngertine bapake sugih, jalukane ninja, mobil terkini, HP terkini, nggih mboten. Akhire dadi goblok. Goblok campur idi, yo. Wes akhire engko jatuh miskin. Bareng jatuh miskin kok butuh sugih meneh. Anake nakal meneh, melarat meneh, ngono to, wis ngono tok. Lah gua analisis lah opo kira pengen teng analisis barang. Kowe kepengin dadi pengamat sing pidul-pidul lha opo? Wong pengamat anggere sing ngarepe diomongno. Lho kula nu ati jejer pengamat pas kasus si anaknya Deni, anake sinten? Ahmad Dhani nabrak. Ya kalau kan sering ada acara bareng. Itu Gus. Akibat kalau orang kaya gitu banyak pola. Sekowe pengamat terus omong. Nah ning daerah kula pengamat wong alim kan jek mulya wong alim ya. Pas acara kundangan. Ya seperti ini Gus. Pengamat itu sing didelok iku langsung dikomentarin. Aku wong alim, ora usah komentar langsung pangeran. Maksudnya piye? Nak kowe roh wong sugih terus tukang zina, tukang ngumpul wedokan mergo apa? Karena kaya, makanya bisa bermain perempuan banyak. Ya padha lonte-lonte sing ning dalan takoki sebabe apa kok dadi lonte? Mergo melarat. Dadi golek mangan. Dadi anggere wong sugih dhewe wedokan akeh jarimu mergo sugih. Engko jare kok ngamati lonte sing melarat ini karena ekonomi. Cangkemmu lho dijogo. Wong apa anggere ning ngarepmu. Sebetulnya kan lucu kan nak wayahe wong sing didelok wong sugih jare perzinahan mergo sugih. Engko nek sing didelok lonte-lonte melarat jare perzinahan mergo ekonomi. Lha ngono kok mbok omongno ngalor gitu. Terus saya berikan astagfirullah, ora usah astagfirullah nak pancen rezekimu ora apa-apa tapi aja ngomongi aku minta maaf. Kena ngomongi aku gak ngregani wong alim. Lah kalau jenengan bilang aku wong alim ngomong ku hidayah biadillah. Biaya itu wae pangeran. Kadang melarat ra zina ya akeh wong sugih ra zina. Ya akeh hidayat biadillah. Wong wis biasa ra melo-melo urusan donya dadi ra tau ngamati. Wong dong aku la takilni ila nafsi. Tapi kita ayo kepengen tobat dan hampir mendak astagfirullah pasti. Nah, artinya gue rasa anut pengamat. Pengamat di dunia sendiri, di kalkulus mereka juga bisa baik. Dan yang baik juga banyak. Tapi kita sebagai ahlul ilmi itu ora iso donya mbok delok ora iso. Misalnya Anda bilang presiden hebat, menteri hebat, rektor hebat, ya oke lah jadi rektor itu hebat. Tapi kalau pertanyaannya, bapake Utun ngasih lodene dadi rektor, apa dia bisa menjadikan anaknya minimal rektor kayak bapaknya? Misalnya Dahlia dia kan tidak semua orang sukses bentuknya ada harus jadi rektor. Wong kebablas anake ora iso apa-apa. Kadang SMP kudu ra munggah. Lha iku pangeran. Jadi nek didelok reputasi gini kita ini ndak siapa, semuanya ndak siapa-siapa. Orang Amerika katanya hebat. Mangane gizi, di presiden wong turunan Afrika ngono, caireng ngono pangeran. Pangeran agawe nak melehno wong ku gampang. Orang tahu semua Barack Obama turunannya orang mana coba? Orang Afrika. Katanya kulit putih lebih cerdas. Nyata orang Amerika di presiden nih. Ya pangeran begitu bikin pertunjukan begitu. Nah kita sebagai ahlul ilmi, ahlul iman gampang. Asyhadu alla ilaha illallah. Sebenarnya wa anna allaha ala kulli syai'in qadir. Sing kuwasa iku pangeran ora presiden ora. Lah kita saiki risau. Ambek presiden ora cocoke risau iku sing gawe ya pangeran biasa wae. Tapi nak wong alim delok presiden ya ora kuat, menteri ora kuat, rektor ora kuat, sing kuat iku ana wa ala kulli syai'in qadir damai. Sing bingung kok wong drengki. Mergo jagone kalah. Lah iku wong bingung. Jagone kalah pas jago ora entuk dhuwit. Nek entuk dhuwit ora bingung. Aku sentuh. Lho iya, tenan sing dukung wis entuk, ora dadi aku sentuh ae kok. Iku malah repot meneh. Mun guys saiki dilatih ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis la takilni ila nafsi tarfata ainin wa asli fi sya'ni kullah. Niki kula donga niki kula pokoke amin niki donga sing kula sering waos teng Mina. Sing pun donga siji napa? Napa? Siji sura nak mun bener kira rasa dibaleni. Nek sing dereng bener mau dibaleni mbek dongane sinten Sayyidah Aisyah mau daripada nerangno pangeran keliru yes. Wa as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka napa? Muhammad.
Niki kula sukani mukadimah nggih donga niki nggih pokoke kitab da'awat niki sering kula waos. Terus kula wingi pas haji niku beto Bukhari Kitabul Iman, terus beto Muslim Kitabus Syafaat, beto kitab Ihya niku Kitabud Da'awat niki kula fotokopi. Kula jeling pas teng Madinah sinau Bukhari, pas teng Mina maca donga niki. Lan jenengan taklet kula kaji iki kaji kula ibadah piye kula lali kula. Saking akeh sinau nganti lali. Dadi kenangan kula pas ngantem jam 2 apa nganti lali. Nggih lali tenan Ustaz. Pokoke eling tapi kula yakin nek tau balang setan men yakin kula tapi tapi lali maksudnya nggih tawaf ifadah nggih kula lampahi tapi lali. Nyoro dadi wong alim nu nyoro. Tawaf ifadah kepikiran. Wong sakmene akiye kabeh njaluk ridane pangeran terus kabeh kepengin apa? Diridani. Ampun Gusti jenengan sugih. Ridani sebel ampun sing kliru-kliru Allah Gusti. Klirune tiang-tiang ora penting kanggo napa jenengan. Dadi ana wali jenenge Barah wali angkatane Nabi Musa. Niku Nabi Musa nate salat istisqa iku ora mandi. Padahal Nabi Musa niku salat istisqa iku ora mandi. Bulan balene ora mandi. Takok nak mbek pangeran, ya Allah kenapa donga kula ora mandi ngeten. Musa di antara sing donga iku ana wong hasud, ana wong namam tukang adu-adu. Jare Nabi Musa, "Akhbirni ya Allah fa ukhrijahu." Jenengan critane niku sinten kula usire. Jawabe pangeran lucu. Sa, aku ngaramno adu-adu malah mbok kon adu-adu. Ya ora. Ya ora bakal tak duduk. Ngene sa jalan tengah ngene. Jadi tadi tidak mandinya bukan salahnya Nabi siapa? Musa, mergo ana wong sing pecundang mau sing tukang adu-adu. Dadi pangeran hubungane mbek nabine yo lucu-lucu. Ngene wae sa. Aku di kawula sing tak senenge lucu wong. Yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Minimal sedina guyokno aku ping 3. Jenenge iku Barah. Wonge sifate ngene. Goleki wong lucu, mulai pegawene mlaku ning dalan-dalan. Senengane ning lapangan. Tapi aja ora wong sangka rogen kok Barah lho. Mau bapak foto jazabe terus sebagai menapa Barah. Bareng ketemu Nabi Musa langsung muni ngene Barah. Jenengan goleki kula. Iya, jan. Kon pangeran toh nggih, jan. Tenang ya. Kon apa jarene? Kon donga istisqa ya. Dongane ngene tok. Ya Allah. Napa langit mun mboten nurut ambek jenengan. Nanti kon udan cek angel. Lah nek jenengan ra maringi udan mergo wong do maksiat, apa maksiate mereka ganggu kerajaan ini kan mboten. Wong ora penting ae jenengan pikir jar. Ora tak. Wong ora penting ae jenengan apa? Langsung udan. Piye gitu sih. Padahal selama ini dirumuskan ora udan mergo kakean maksiat. Napa maksiate mereka ganggu kerajaan ini jenengan? Napa bahayakno jenengan sehingga engkau ketakutan? Ndak juga kan ya Allah. Wong ora penting ae jenengan pikir. Senutan. Lha iku Nabi Musa ku getem nganti ape jotos bar. Mergo dianggap dongane ra sopan. Terus jawabe Allah la taf'al ya Musa fa innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marra. Aja mbok jotos sing Musa. Wong iku lucu. Dadi wali kok jalur lucu pirang-pirang. Lah kowe wali serius ora. Mergo ibadah berat-berat ra siap. Wali lucu. Ya ora. Mergo lucu nek entuk dhuwit akeh seneng. Wali kok seneng dhuwit, wali amatir. Kowe wali kok seneng nganggur mangan tanpa kerja. Wali ki pengangguran. Ya LP ini kenapa? LP. Nah niki wonten seorang wali sing sering wiridan niki itu bahkan diaras dicatat. Lan ini kula waca terus sekaligus napa ngakhiri niki nggih donga niki terus niki anggap mawon kula donga awal napa? Awal napa? Muharram. Nggih tese awal. Lagi awal arek delok-delok to. Nek awal tanggal ya siji. Lah nek awal puluhan ya Ramadan awal iku maknane loro telu ya jek napa? Awal. Lah nyatane akhir Ramadan dihitung tanggal 21. Ora kudu tanggal apa? Tanggal 30. Ngono kok geger. Mun ge kula waca iki bismillahirrahmanirrahim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Adada ma khalaqa wa adada ma huwa khaliq wa zinata ma khalaqa wa zinata ma huwa khaliq
wa mil amal khalaq wa mil umma huwa khaliq wa mil asamawati wa mil ardihi wa misla dzalik wa nafa dzalik wa adada khalqihi wa zinata arsyi wa muntaha rahmati wa mitata kalimati wa ini donga santai mawon mantep manti ngoten. Donga niki kula waca sering riyen pas teng Mina niku kitab niki kula beto sing bab donga niki kula beto kula waca bolak-balik. Dadi nek sing maca kula niku malaikat mun mboten asing ngoten maksude mun sangen terus niki karena kitab ini tak fotokopi Kitabul Azkar Ihya niku kula beto teng Mina. Kula sering waos. Di mangke niki kula maknani terus mangke kula donga nggih kalian niki. Bismillahirrahmanirrahim. Doa wa Aisyah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aisyah maring Aisyah radhiyallahu anha. Alaiki netepono sira Aisyah, alaiki netepono sira Aisyah. Wa anggere alaika alaikum alaiki maknane ilzami. Kados niku ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Alaikum netepono sira kabeh anfusakum ing maslahat ning awakmu dhewe kabeh. Alaiki netepono sira Aisyah bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing konkret sing ngumpulno semua sing mbok butuhno al kawamili kang sempurna. Aisyah ketak warai donga sing jamek sing komplit cara Jawa. Kuli ngucap sira aja komplit mergo mares ngapalno kaya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati apa hasanah wa qina adzabannar. Jare sapu apa jagat wadune ngapalno. Komplit plus gak gelem napa ngapalno. Alaika netepono sira alaiki netepono sira bil jawami il kawamili kelawan donga-donga sing komplit. Kuli ngucap sira Allahumma inni as'aluka minal khairi kulli. Allahumma doa ini saat temen ingsun asalunya nyuwun ingsun ka ing panjenengan minal khairi saking kaapian kullihi ya sakabehane khair ajilihi ya khair sing langsunge khair yang sekarang wa ajilihi lan khair utawa kaapian sing engko-engko cek apik sing sakniki cek apik sing mengke ma'alim tu sing ngerti ingsun minhu saking khair wa malan perkara lam a'lam kang ora ngerti ingsun. Dan iki titik tekani ubudiyah nggih niki sing ngerti kula cek kula sing mboten ngerti. Kadang wong donga marai pangeran, paham nggih? Kadang wong donga marai napa? Pangeran. Nah niku mareni mulai sakniki mareni cek apik niku kula roh cek mboten roh. Termasuk fikir melarat terus ndonga njuk sugih sok apike melarat. Terus meneng ae sok cek kula paham cek mboten. Mergi kata jimen tiang suga itu getun, jebule swargane dhisik rugen mergo napa melarate. Nggih kata sing melarat getun jebule gara-gara melarat dadi kafir. Dadi padha ora roes, pokoke padha ora roes muni ma'alim tu minhu wa malam alam. Cek kula sing ngertos, sik mboten ngertos. Sing masyhur teng kitab hikam nggih crita niku, ana wali sok parek pangeran. Dekne iku tapi ra iso mangan kecuali tiap hari kerja. Dekne kecewa. Gusti kula niku jenengan pirsa nak seneng ibadah. Mbok paringi rezeki sing ra usah kerja. Walhasil suatu saat kerja ning pasar dituduh nyolong terus dipenjara. Bareng dipenjara dekne ndonga ya apa kok jadine kula teng penjara padahal kula boten nyolong. Jare rezeki sing ra kerja. Oh wali bento. Niku cerita nang hikam, mulane wali junior repot wali. Ya pangeran yo ora salah, dekne ndonga ya Allah kula nyuwun rezeki. Jenengan pirsa nek kula seneng ibadah, lha apa kula kerja barang padahal butuhe kula namung sak piring rong piring. Hanya dekne tahu kalau ndak ingin kaya itu tahu betul, mau butuh iso mangan tok. Dunyane mustajab suatu hari dekne dituduh nyolong, kok delalah itu piye terus dipenjara. Gusti kenapa jadinya LP terus jabe pangeran kowe kan njaluk rezeki sing ora usah kerja. Malah diangkang di penjara itu gak ada mustajab. Berarti kan rezeki tahu-tahu kerja niku orang luar biasa. Mboten niku tenan, niku cerita teng hikam. Aja geman marahi pangeran. Nggih aja geman marahi napa? Pangeran. Wis pangeran niku senengane melehno tiyang. Dadi tiang-tiang sing percaya mbek ilmune iku mesti kuat wae. Wis pokoke ngoten mawon diterangno ajilihi wa ajilihi ma alim tu minhu wa ma lam alam.
Dadi jenengan nek jenengan donga niku sing tekanane nggih wa ma lam a'lam. Cek keapian kula roh, cek boten roh. Wa a'udzulan nyuwun bawreksa ingsun bika kelan panjenengan menasyari saking keelekan. Kulihi sakabehane syar, ya ajilihi sing sifat langsung syar, wa ajilihi lan sifat engku syar. Cek elek sing kula roh, sing langsung cek sing boten langsung. Sing boten langsung nggih kathah. Saiki ketok apik sampeyan elek nggih kathah banget. Ma'alim tu. Kang ngerti ingsun miru saking syar wa malan perkara lama alam kang ora ngerti ingsun hu ing syar. Dicek elek niku kula roh cek boten roh nggih jenengan lindungi saking kaelekan niku. Wa salu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan al jannata ing swarga. Wa malan perkara koroba kang marakna apa ma ilaha maring jannah mingkolin saking pengucapan wa amalin lan amal. Bae kula nyuwun swarga lan yang mendekatkan ke surga cek niku pengucapan cek amal. Wa a'udzu lan nyuwun barokah ingsun bika kelan panjenengan nari saking neraka amalan perkara koroba kang marakna apa ma ilaha maring nar. Mingkaulin saking pengucapan wa amalin lan amal. Terus niki donga sing disifati Rasulullah al-jawami al-kawamil. Sajane donga niki nggih populer tapi berhubung panjang sing apal nggih jarang. Sajane populer mesti tahu krungu sampeyan, bangsa tahu krungu mesti tahu. Nak bangsa tahu nglakoni apal lah niku sing ora mesti. Nek tahu krungu ketoke tahu krungu niki. Takoki sing setengah-setengah kiai mesti tahu krungu. Berhubung rapati apal terus wis sapu jagat cukup. Kurang ajar. Payah. Kulon pula balik dijazah iki donga sapu jagat. Nah iku mboten padune jenengan rapal donga liya to. Ora ya pancen iki sapu jagat tenan kok. Iya apik plus jenengan rapati apal liyane. Nanya uang ijazah wong alim padha nang bodho kula rapal donga kok ada. Wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa sa'alu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan. Minal khairi sangking kaapian. Ma ing perkara saala ingkang nyuwun ka ing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan rasul panjenengan rupane Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki ya rada nakalan tapi apik. Daripada ra iso nerangno pangeran, pokoknya saya minta engkau ya Allah sepersis yang diminta Muhammad. Maksudnya kan gak ngarah salah kan? Nah, timbang mikir dhewe ra iso. Kula riyen dijazahi bapak nggih ngoten. Ngene lho, nak donga iku ngene, nek niat ya ngene. Kula niat niki kados niate Nabi Muhammad, niate yang bener. Kowe ora usah niat tambah keliru, tambah repot niki. Ndak contoh termudah gini ya dalam dunia kiai karena saya anaknya kiai, putunya kiai. Dalam dunia kiai itu yang paling nyata itu gini. Misalnya kita berdoa kepengen jadi kiai gede maslahat yang wong akeh. Mungkin pikiran Anda pertama itu ngira itu religi karena di umat akeh manfaat akeh. Tapi setan nanti masuk, nanti umat akeh sing suwana akeh terus duwe akeh, bulane akeh. Diding-diding ya sah ngatur wong sah. Nah itu nafsu kan. Apalagi sing kula cerita bolak-balik teng pengajian mriki kowe pengen donga dadi polisi sing sukses nangkep 1000 bajingan. Iku nak ndonga mandi pangeran kudu gawe 1000 bajingan. Mergo nak pangeran gawe 5 dongane ra mustajab, mengko pengen nangkep 1000 kok digawe mau 5. Artinya dia doa baik tapi menciptakan kriminalitas. Paham ya? Lho nggih to, misale polisi donga ya Allah saya jadikan polisi yang kesatria yang bisa nangkep 1000 bajingan. Pangeran kudu gawe bajingan 5 apa 1000? 1000 kan agak 5 kan gak mustajab 995. Lha iku donga apik sing keliru. Paham nggih donga apik keliru. Ana wong berhubung melarat gak pede ya Allah kula nyuwun bojo sing nriman sing kula melarat lah ditampa. Akhire di bojo nriman nganti mati melarat. Akhirnya anak putune sing repot kan. Ora usah ngono, ora usah ndonga detail, paham nggih? Ora usah ndonga detail. Nek mau resiko, ya Allah, saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad. Iku kan aman wis. Aman wis. Malaikat rawani bantah aman wis aman. Aman. Dadi yo nek mau resiko jangan mandiri lah intinya kalau nggak takut resiko jangan apa mandiri sok menjelaskan LPD ini mau ngandel kula. Mungkin menteri-menteri yang masuk penjara itu pernah berdoa ya Allah ingin dapat rezeki sing gak kangelan. Gambar saya yakin pernah mereka berdoa untuk rezeki sing gak kangelan. Ternyata malaikat menangkapnya ya
kalbe itu. Nah, itu saya nggak tahu cara berpikir malaikat. Kenapa tafsirannya kalbe? Saya nggak tahu itu. Buatan itu nyata tentang kitab hikam wonten. Terus intinya kowe jogeman nerangno pangeran. Terus dia cerita tiang niku wae. Padahal dia ahli abid ya wali amatir, saya junior lah masih itu. Sing wali-wali kaliber nak donga mun nakalane mun pinter pun njaluk kaapian sing jenate disuwun Rasulullah sing kekasih jenengan ya aman napa? Aman. Dadi sing donga malam siji sura sing cek rada keliru saiki dibalik. Daripada keaman daripada mboten napa? Aman. Begitu juga kayak donga ya Allah kula pengen dadi kiai gede. Mulang tiang, dia pun nak dituruti tenan nak krono dongam yo. Apa kudu gawe wong bodho-bodho sing ngaji mbek kowe. Lah iku aja repot. Sing kepengin populer kowe, apa kudu gawe wong napa? Bodho sing gelem ngrungokno mbok bodhoni yo ngandel, mbok omongi pah-pah ngandel. Ora usah donga ngono, paham ya? Wis ora usah ngono. Wae donga ngaten sing aman-aman mawon. Pokoke minal khairi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam alam wa auzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa malam alam. Nang kok nak ngenterangno pangeran kesuwen iku asaluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad. Aman wis mesti bener ya. Wa astaidu lan nyuwun baruk saingsun kaing panjenengan mimma saing perkara istaadza kan nyuwun baruk saing panjenengan nulis saking mas apa abduka wa rasuluka Muhammad. Dan kula nyuwun dilindungi dari sesuatu sing Rasulullah wa Habibuka Muhammad minta perlindungan dari itu. Sebagai minta aman. Dan gitu, misalnya kayak donga ya Allah kula ampun ngantos dados tiyang fakir. Ampun ngantos dicoba wong wedok, ampun ngantos dicoba bojo judes. Padahal Allah pirsa kowe iku ora bakal alim. Nek ora alim ibadahmu ya fakir iku. Iku siji. Kowe ora bakal nyukupi bojo ngajakno bojo ora kuat. Ibadah yo nyabari dijudesi iku. Nah, jebule kowe minta supaya itu enggak terjadi kan enggak duwe deposit. Nama labe kan karena semua kebaikan yang didesain Tuhan Anda anteni, paham ya? Mun ngadu kula mau nak ben swarga sampean itu kan lho nggih to. Andai kan kita punya istri gak iso ngajakno, gak iso nyenengno, gak iso nukokno mobil. Kebaikan kita kan hanya satu kan, nyabari dijudesi kan. Lu nyabari dijudesi ra gelem wa asyiruhunna bil ma'ruf biaya ra gelem terus apa APM. Tetep gelem ngeloni kan dosa tok kan. Satu kene ku wis meneng ae wis ora usah donga. Gusti piye-piye niki nggih makhluk jenengan, bojo kula nggih makhluk jenengan, judes nggih kersane jenengan. Mun anak niku nggih kegiatane ambeke kula ridho. Nak pancen niku dadi kegiatane piyambake sing dadekno ganjaran kula napa ridho. Mun. Ya jojo sabar kok kejadian iku terus wis meneng. Pakai diri itu serasa nerangno pangeran yes. Resiko nerangno pangeran apa resiko wis meneng ae. Nah iku sirine kula nu jarang donga. Takono santri-santri kula salat jarang bingung kula nerangno pangeran to bingung. Bingung kabeh. Lah ya misalnya kayak kepengin dadi polisi sing sukses nangkep bajingan, apa kudu gawe? Apa meneh donga ngene malah elek meneh. Iki nak sing biasa sedekah mbek melarat-melarat. Wong melarat tuh kadang ya kurang ajar, niate apik tapi kurang ajar. Misalnya kula wong sugih, sering ngekek dhuwit rugen misalnya. Rugen sering tak kei dhuwit 1 juta, 1,5 juta. Rugen saking senenge kula, tapi dekne melarat kan dungane mandi ku bahaya, nganti donga ngene bahaya. Ya Allah, kula paringi saged bales jasa teng Gus Bahak. Sehingga kula suatu saat saged nyanong Gus Bahak kula sekali dhuwit kathah. Artinya kan kudu keadaannya berbalik, aku melarat. Aku melarat rugen. Wiku kan mau melarat kurang ajar kan. Mau sering dikei donga supaya keadaan berbalik. Ya niate apik, aku yakin niate apik. Tapi ku nak mustajab. Bahaya. Mulane kadang wong-wong melarat sing sering dikei dhuwit wong sugih, iku kadang tuwa-tuwa keadaan berbalik. Mun kadang sing melarat ya kepen bales jasa. Lha iku kadang kaifiahe carane kudu diwalik diputer sih. Lha iku repot, Lah mulane sing sugih-sugih kudu ndonga sing ndadekno imunitas. Dari pecinta-pecinta sing doanya salah ya, paham ya? Mboten tenan iki mboten guyon bahaya niku.
Ya intinya banyak kebaikan yang kita tidak tahu, banyak kejelekan yang kita tidak tahu. Mulane ra usah ndonga ngono gen Gusti, kula kepengin bales jasane Gusti. Repot, resikonya tinggi. Paham? Ra usah ndonga ngono. Tapi kula lagi sering ndonga ngono. Gusti, tiang-tiang seneng kula sing jar berdoa salah. Kula mohon namun kabulkan. Karena saya tahu itu tidak baik, masa depannya apa? Tidak baik. Kalau sering krungu donga ngoten ana melarat di rumah tonton ya Allah, kula kepengin bales apa jasa. Kadang yo mandi tenan nek tuane sing bales jasa melarat terus sing buruh iki sugih. Ya akhirnya kasil bales jasa tenan. Tapi tentu keadaan ini kan enggak ingin juga kan sing mantan donaturnya kan enggak ingin kan ada kejadian ini. Mulane kula suwun nggih sing ngaji niki sing melarat-melarat sing biasa disedekahi sing sugih. Hentikan doa itu. itu tidak baik. Itu tidak baik cara gua. Tidak baik. Ya niate mapelah tapi kan keliru tadi kaya wong sing ndonga kepengin ibadah tanpa kerja. Nyatane dijawab LP kok. Sampai pangeran dijawab napa? LP. Hanya satu peristiwa nggih sing donga padha klirune disembadani padha ahli jannah. Tapi kan karena ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat tuh elek ra karon, elek sahabat. Kriting elek ndak ireng sapa elek. Niku donga Gusti meskipun kula elek dadosaken tiyang sing syukur. Lah sono cah wedok min ajmali nisa'il Madinah. Ayu-ayune cah wedok iku sering donga. Gusti kok kathah tiyang sing nglamar kula sing nggodha kula dongakno sabar. Walhasil suatu saat cah wedok iku wae rabi saking akeh sing nglamar matur Nabi dintokno cah elek iku. Iku perkara iku. Dintokno cah elek. Karena perintah Rasulullah nurut suatu saat dene memaksakan menerima itu. Jare sing lanang kowe roh dek kok kowe dipasangno aku. Lah piye? Jare Nabi aku mek sampean pasangan surgawi. Lah kok iso piye? Swarga mu diisi wong loro. Siji wong syukur. Aku untuk kowe iku syukurku. Jare sing wedok langsung jawab, "Iya, aku sing sabar." Jadi pas makan malam saya wedok langsung nangkep. Iya, aku kebagian sabar. Iku pasangan paling terkenal di Medina. Jadi jarang orang suami istriku berduet syukur dan sabar. Tapi enggak pegatan karena tadi iku ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu keadaan itu tidak akan terulang karena wis ra ono Kanjeng Nabi. Aku yakin bojone Rukun itu ora sabar emosi. Sabar itu kan masih baik. Paham gitu, terus mbona daripada resiko nak dengo bewas aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad wa asta'idzuka mimma sta'adza minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Niki nak sampean gak ben resiko donga nggih niki. Nggih rada dawa tapi ra resiko. Wa salulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan ing perkara. Qadai ta kang mutusna panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Wa sa'alulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan maing perkara qadha ta kang wis mutus panjenengan limaring ingsun bin amrin sanging perkara apa wae. Antas ala ento damel panjenengan akibatahu ing akibate amr. Jenengan damel rusdan ing dadi apik. Bi rahmatika kelawan rahmate panjenengan ya arhamar rahimin, zat sing welas zat sing welas. Niki hadis diriwayatno Imam Tirmidzi sing dikutip ya dados termasuk teng Al-Kutubus Sittah nggih teng kitab-kitab hadis sing muktamad mergi niki riwayat Tirmidzi. Dan kula nyuwun Gusti segala sesuatu yang telah engkau takdirkan akibatnya niku sae. Nggih sekalipun maksiat. Meskipun kita tidak ingin maksiat sekalipun maksiat. Banyak tuh wali-wali besar sing mantan tiang injeng cawe wedok ceblok dadi wali. Kita tidak pernah tahu jalur jadi wali kita karena apa. Sampeyan tak ceritani yang di hadis sahih. Saya fair ya kalau yang di hadis sahih saya sebut hadis sahih, kalau cerita para wali tak ceritakan para wali itu di kitab. Ini yang di hadis sahih. Ini cerita Rasulullah tentang hadis sahih, tentang Bukhari, wonten tentang Muslim, di semua ala hadis sahih ada. Ada 3 orang min Bani Israel yang pas jalan-jalan walhasil terus ketimpas ono udan deres gitu terus ndelik ning guwa. Di zaman ning Arab tuh kota Palestina kata guwa.
bareng tenggene gua niku ndelalah ketungkep watu niku ujug-ujug gludung nutupi mulut apa gua. Pokoknya 3 orang ini tidak bisa keluar. Lha mboten guyon niki kula hadis sahih. Tapi rasa praktekno pokoke iki riwayat aja mbok praktekno. Senengane kok pikiran praktekno. Yang satu itu donga. Mulane sing tentang wasilah. Sampeyan ndak usah terprovokasi, misalnya ciri khas mazhab Wahabi itu anti wasilah, ndak usah terprovokasi begitu. Ulama Wahabi yang alim juga ngakui wasilah. Kamu jangan menghadapi yang awam. Ning dinggon wong awammu ora terpelajar. Mulane kula sering, saya debat dengan Bin Bas sama Utsaimin lebih siap ketimbang debat Wahabi yang napa awam. Karena sama-sama punya memori hafalan apa hadis. Akhirnya yang satu ini berwasilah, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai bapak ibu saya, mengalahkan anak-anak saya. Ketika saya kerja adol kayu, mungkin kalau tumbasno roti, kalau ngepoh susune wedhus, niku semua anak-anak saya tak biarin, kecuali bapak ibu saya setelah minum, setelah makan. Karena kalau anak-anak saya makan dulu, takut orang tua saya tidak makan. Jika itu engkau ridhani, fafaris anna furjatan, terus fan fatahat, terus walhasil batu itu mulai menggeser, tapi tetap tidak bisa keluar. Terus yang kedua, ya Allah, engkau sangat tahu bahwa saya ini pernah jadi orang kaya, punya buruh. Buruh itu punya opah 1 sapi atau onta lah, nanti orang Arab ontong. Bareng wae tak opah no, niku buruh kula nu minggat, kula ora roh rimbane teng pundi. Walhasil onta nu terus kula rumat. Duwe anak pirang-pirang, nganti ratusan. Pas buruh kula teko, takok ndi opahku. Iku lho. Anaqah waraiha iku unta sing sakmunake iku wae kabeh. Sampai buruhe muni ngene atas tazubi kowe ngenyek aku opahku unta sitok kok. Saiki dadi pirang-pirang puluhan. Lah iya kok anake unta sing jatah opahmu iku pek kabeh. Lah lucune tiyang niku kula ora disisakno blas. Oh dasar burele. Dadi unta sitok mana akeh. Dinten kabeh. Iya. Wa ma atqalana syai'an. Maksudnya kula dibar blas gak dibagi padahal posisi dene buruh kan nang rumah unta sing tinggal minggat. Lah sing ketiga iki rodok jorok. Sing ketiga dungane lucu, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai sepupu saya, bintu ammi, anaknya paman saya, sepupu saya. Kata mriki napa misanan apa? Ini misanan iki sepupu. Niku kula godho, kula rayu ora tau kasil, sampai ana masa paceklik. Masa paceklik tak godho mboten kasil, akhire ndekne duwe syarat kan ngekeki 100 dinar. Jadi gelem dikeloni, gelem disetubuhi nak ngekeki 100 dinar. Saking musim paceklik akhire misanan kula niku purun. Wa innaha min ahabbin nisa ilayya, itu sangat saya cintai. Tapi ketika kula pun badhe napa ape darani jima ya zina. Mpun badhe bersetubuh, cawe wedok muni ngene. Ittaqillah wala taftakhil khotam illa bil haq. Kowe mbok yo wedi pangeran. Kowe ora berhak mensetubuhi saya. Terus kula mboten sida. Nak pancen mboten sida niku krana wedi jenengan. Fafaris ana furjatan terus longgar. Dadi kadang dadi wali ku baru kaya ra sida. Lha iki kula cerita. Dadi ora mesti wali kok dalail kok ibadah suwi mboten. Bangke kok ra sida iku sudah dadi ini hadis sahih, tapi rasido lho syarat berat. Kowe coba praktekno mergo syarate apa kan? Rasido. Lah niku wali Fudel bin Iyad dadine wali ya lucu. Dekne jek enom senengane hobine menek kuwe terus delok wong adus. Suatu saat ceblok. Ceblok itu terus amen krungu ayat ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis sudur. Men terngiang akhire dene wiridan meguru dadi wali gede. Sapa sing ora kenal Fadil bin Iyad? Dadi kita ora roh. Ya kadang yo kita nglakoni taat dadekno ujub, dadekno takabur. Ana wong nglakoni maksiat dadekno tawadhu. Padha ora roh. Ya mlane nyuwun pangeran segala sesuatu yang kau putuskan tetap akhirnya baik. Masyhur kanteng ngene hikam makalah niku. Maksiatun aujabat dzillan wang kisaron khairun min taatin aujabat izzan wastikbaro. Maksiat sing dadekno tawadhu, dadekno kowe mbek wong sungkan, mbek wong tawadhu, mergo ngrasa ora suci, ngrasa ora bener, iku luwih apik timbang taat tapi dadekno sombong.